Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bilumin fitarain amin. Warwayna lan riwayatake kita fi sahihi Muslim, ing dalam sahih Muslim, wa sunani Abi Dawud lan sunan Abi Dawud, wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi, wa Nasa'i lan Imam Nasa'i. An Abi Hurairah sanging Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah stune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam qala, adadruna malghibatu, atadruna ana ta weruh sliramu kabeh, ma iku apa alghibatu tawi ghibah. Qalu padha ngucap sapa sahabat, Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allahu ta'ala Gusti Allah wa rasuluhu lan utusane Gusti Allah iku a'lamu luweh pirsa. Qala ngendikan sapa Kanjeng Nabi, zikruka akhaka bima yakrahu, zikruka nuturmu ngomong nomu akhaka ing dulurmu bima kelawan barang yakrahu sing ora seneng sapa akhaka. Wakila lanjen ngendikake, afaro aita kepripun pendapat panjenengan ingkana lamun ono fi akhi tetep ing dalem dulur kaulo ma apa barang aku lu ingkang kula ngendikake. Lan iki ambake pancen ngoten pripun jeng Nabi? Kala ngendikan sapa Kanjeng Nabi, ingkana lamun ono fihi tetep ing dalem matakulu iku ma barang takulu sing ngucap sapa sliramu, faqadir tab tahu mongko temen-temen ghibah sliramu hu ing wong. Jadi kalau hal itu senyatanya memang ada pada orang yang kamu bicarakan, maka itu adalah ghibah. Wa illam yakun lan lamun ora ono fi tetep ing dalem uang ma barang takulu sing ngucap sliramu, faqad bahat ta mongko temen-temen bahat ta gawe-gawe sliramu ing uang. Jadi nek kue ngomong kok bener, iku berarti ghibah. Nek ora bener luweh parah neh, berarti kamu membikin-bikin cerita dan itu haram ya, dosane luweh gede. Qala At-Tirmidzi ngendikan sapa Imam At-Tirmidzi, hadisun hasanun sahihun, hadis iki hadis hasan sing sahih. Wa rawaina lan riwayatake kita fi sahihail Bukhari ing dalam sahih lorone Al-Bukhari wa Muslim, an Abi Bakrah sanging Abi Bakrah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah stune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam qala fi khutbatihi ing dalam khutbahe Kanjeng Nabi, yauman nahri ing dalam dina id bimina ing dalam mina, berarti haji wada, fi hajatil wada ing dalam kaji wada, kaji sing pungkasan setengah sangking sing dingendikakno, inna dima'akum setuhune getae sliramu kabeh, wa amwalakum lan bondo bandane sliramu kabeh, wa a'radakum lan kehormatane sliramu kabeh, iku haramun haram alaikum ingatase sliramu, tegese dimulyakno ya, wajib mulyakno, kahurmati yaumikum hadza kaya dene kehormatane dinamu iki, kahurmati yaumikum hadza fi baladikum ing dalem negaramu iki, tegese ning mina, fi syahrikum hadza ing dalem sasimu kabeh hadza iki. Dadi kehormatane darahnya, darah saudaramu itu sama terhormatnya dengan mina. Bondo bandane dulurmu itu sama terhormatnya dengan Mekah. Kehormatane dulurmu iku podo karo kehormatane sasi Dzulhijjah. Ala hal balagtu, eling-eling, hal balagtu ana tawis nyampe ake sapa ingsun,
Jadi semua itu harus dihormati ya. Bondone, getai iku kudu mbok hormati. Wa rawaina lan riwayatake kita fi sunani Abi Dawud, ing dalam sunan Abi Dawud, wa Tirmizi lan Tirmizi. Anna Aisyah sanging Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha qalat, kultu ngucap sapa ingsun lin nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, hasbuka min Sofiyah ta kada wa kada. Hasbuka hasbuka piye miturutmu min Sofiyah soal Sofiyah kada wa kada ngene lan ngene. Qala ba'dur ruwati, ngendikan sapa sebagian perawi, tani ngersakake sapa Aisyah qasiratan ing endek. Sofiyah itu ndek wonge ora dhuwur ngono ya. Tapi hasbuka min Sofiyah ta kada wa kada. Faqala, monggo ngendikan sapa Kanjeng Nabi, kul laqad kulti, yakti teman-teman kulti ngucap sliramu wadon kalimatan ing pengendikan, lau muzijat lamun den cemplungke bima il bahri kelawan banyune segoro, lama zajat hu yakti ngowai apa kalimatan hu ing segoro. Qalat ngendikan sapa Sayyidah Aisyah, haka itu ngikayatake sapa ingsan lahu maring Kanjeng Nabi insanan ing menungso. Faqala, mongko ngendikan sapa Kanjeng Nabi, ma uhibbu anni hakaitu insanan wa anna likadha wa kadha. Ma uhibbu ra demen sapa ingsun anni stune ingsun hakaitu ngikayatake ingsun insanan ing menungso. Wa anna li lan stune ingsun li tetep keduwe ingsun kadha kaya mengkene wa kadha lan kaya mengkene. Aku iku ora seneng nek diceritani soal wong dikenekno jarene ngene jarene ngono, iku ora seneng Kanjeng Nabi ya, uga demen pokoke. Qala At-Tirmidzi, ngendikan sapa Imam At-Tirmidzi, hadisun hasanun sahihun, iki hadis hasan sing sahih. Kultu ngucap sapa ingsun Imam Nawawi, mazajat hu ai khalatat hu, tegese nyampuri apa kalimah hu ing segoro, mukhalitatan kelawan campuran, yu yataghayyaru sing ngowahi biha sebab kalimah, ngowahi ta'muhu ta'muhu rasane segoro, asale asin kok umpamane untuk merasan-rasan iku kalimate cemplungno segoro malah dadi pahit. Aurihuhu utawa utawa ambune segoro, asale ambune mambu uyah dadine mambu entut, lisid dati nat niha krono bangete bosoke kalimah, wakob hiha lan olone pengendikan kalimah ya. Jadi bangeten ya wong kok ngrasan-rasan iku bangeten. Wadzal haditsu tawi iki hadis iku min azami zawajiri saking agung-agunge, setengah saking agung-agunge peringatan anil ghibati saking ghibah, au utawa azamu luweh gedhe-gedhene peringatan. Wa ma a'lamu syai'an, wa ma'alamu lan ora weruh sapa ingsun syai'an ing suwiji-wiji minal ahadisi bayane saking pira-pira hadis, yablughu sing tumeka fi dhimmi ing dalem dhimmi, laha kanggone ahadis hadzal mablagha ing ikilah penyampaian. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wa ma yantiqu lan ora ngendikan Kanjeng Nabi 'anil hawa saking hawa nafsune Kanjeng Nabi,
In huwa balik huwa utawi mayantiku illa wahyun angin wahyu yuha kang ten wahyo ake. Jadi Kanjeng Nabi itu tidak pernah berbicara berdasarkan nafsunya. Maka kalau Kanjeng Nabi pernah membicarakan seseorang atau sesuatu, itu bukan ghibah. Berdasarkan hal tersebut, maka pelanggerane dobite apa rasan-rasan iku ono ya, membicarakan orang itu ada yang masuk ghibah, ada yang masuk tidak ghibah. Meskipun sama-sama membicarakan. Mulane kudu hati-hati. Mergo ini sesuatu yang sangat lembut sekali, sesuatu yang sangat tipis batasannya antara membicarakan orang lain itu, antara ghibah atau tidak ghibah, itu batasannya sangat tipis. Jadi makanya kudu ngati-hati yo, ngati-hati. Ini orang ngati-hati, mbok arani ora jebule iyo, mbok arani iyo jebule ora, itu bahaya. Nas'alu nyuwun sapa kita Allah ing Gusti Allah Al-Karim sing Maha Mulya nyuwun lutfahu ing kelembutane Allah wal afiyata lan keselamatan min kulli makruhin saking saben-saben sing ora disenengi. Warwainal ngriwayatake kita fi sunani Abi Dawud an Anas saking Sayyidina Anas radhiyallahu anhu qala Kala Rasulullah ngendikan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lamma urijabi lamma urija nalikane den mikrotake bi kelawan ingsun marortu ketemu sapa ingsun bi kaumin kelawan kaum nalikane Kanjeng Nabi Isra Mikrot ya nalikane mikrot munggah ning langit iku ketemu karo kaum laum tetep kedue kaum azfarun kuku-kuku min nuhasin saking tembaga yahmisuna kang grauti apa grauti mencakari padha nyakari wujuhahum ing rai-raine wong-wong iku dhewe wasudurahum lan dodo dadane wong iku mau fakultu mongko takon sapa ingsun Kanjeng Nabi man haula ya Jibril man menika sinten haula tiang-tiang neka ya Jibril we Jibril kala ngendikan sapa Jibril haula tiang-tiang menika niku alladzina kang yakuluna podo dahar podo mangan sapa alladzina luhuman nasi ing daging-daginge menungso wayaqauna lanibaake sapa alladzina fi a'radihim ing dalem kehormatane alladzina eleng diingi ana pengendikan ya le ya diingi lah ana pengendikan ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitang fakarihtumuh. Oh kowe apa seneng mangan daginge dulurmu? Dadi daginge dulurmu iku nyata ya nyata. Karena nenggone kitab-kitab liya iku ana hadis-hadis sing mungkin dianggap tidak sampai derajat hasan oleh Imam Nawawi sehingga tidak dimasukkan ke dalam bab ini, atau karena nanti terlalu luas pembahasannya. Jadi nek ono diterangno nek ono wong wedok misale tahu ono wong wedok iku wetenge loro. Moro ning Kanjeng Nabi ujug-ujug mutah ngetek ngentokno apa daging. Mutah ngetokno daging, ditakoki, kowe bar lah apa? Aku bar ngrasani dulurku. Dulur ning kene akhun ikhwatun ning kene sing dikersakno dulur padha-padha wong islami, dulur padha-padha putune Nabi Adam sak teruse. Naam. Dadi aja ngrembug wong liya ya, soale sok mben ning gone kono iku ngene iki dawu. Kukune dawu terus nyakari raine dhewe, nyakari dadane dhewe. Tapi entah semono kan ana dawuh nek neraka iku akeh wong wedoke, itu bukan karena ghibah, bukan karena ghibah.
tetapi karena senengane melebih-lebihkan, ngerti melebih-lebihkan? Melebih-lebihkan itu ngene. Makane nek omong hati-hati yo, nek pegel tanganem, pegel ugel-ugelmu utawa pegel drijimu, yo unekno pegel drijimu. Aja kok drijimu nem pegel ngene terus ya Allah, tanganku pegel kabeh padahal mak drijine tok. Iku gawene nek ngomong lak ngono lah. Umpamane sirahe ngeluh, aduh. Ya Allah, awak kok lara kabeh ngene padahal sirahe tok. Iku marahi mlebu neraka tak kandhani. Marahi mlebu neraka karena melebih-lebihkan. Dan itu merupakan tanda ketidaksyukuran. La in kafartum inna adzabi lasyadid. Naam, iki mangan daginge wong. Wa rawaina lan riwayatake kita fi ing dalem perkara iki an Sa'id ibn Zaid. Saking Sa'id bin Zaid radhiyallahu anhu anin Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala ngendikan sapa Sa'id bin Zaid, inna min arbar riba. Inna sedune min arbar riba setengah saking ribone riba iku al istitalatu memanjangkan kuping fi'irdil muslimi ing dalem kehormatane wong Islam bi ghairi haqqin kelawan tanpa hak. Nguping rembukane wong iku termasuk ribone riba. Ana wong lagi omong-omongan, ana si fulan omong-omongan karo suto. Noyo liwat, noyo krungu, krungu no kok terus jarak, noyo iku jarak imbo-imbo lahopo-lahopo ning cedake fulan karo suto, iku jenenge istitolah. Ya, bighairi hak wong dene amrih ngrungokno. Termasuk istitolah ne apa? Termasuk istitolah iku nek ana awakmu utawa ana wong nonton gosip artis. Lho iku istitolah. Hati-hati kowe, aja seneng anem delok gosip artis. Pepeh ana TV terus delokane gosip artis. Wah, si anu iku jebule anu kok. Iya no, wah wis bar istitolah terus ghibah bar kowe saiki. Warwaina lan riwayatake kita fi kitab at-Tirmidzi ing dalam kitab at-Tirmidzi an Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala. Qala Rasulullah ngendikan sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, al-muslimu akhul muslim. Al-muslimu tai wong Islam iku akhul muslimi dulure wong Islam. La yakhunuhu orang yanati sapa muslim ing muslim wala yakdhibu lan ora gorohi sapa muslim ing muslim wala yakhdulu lan ora ngino sapa muslim ing muslim. Kullul muslimi utawi saben-saben wong Islam alal muslimi ngatasi wong Islam liyane iku haramun kehormatan. Irdu yaiku irdu kehormatane muslim wa maluhu lan bandane muslim wa damuhu lan getae muslim. At-taqwa utawi takwa iku hahuna nenggone dodo bihasbi mri'in minasyari ayyahkiru akhahul muslima bihasbi mri'in nyukupi sapa wong minasyari saking Allah ayyahkiru yentoh ngino yen to ngenyek sapa wong akhahu ing dulure al muslimah sing muslim. Naam ya, harus dihormati, aja nganti ngino. Iku wis termasuk keburukan. Kala At-Tirmidzi ngendikan sapa Imam At-Tirmidzi hadisun hasanun. Kultu ngucap sapa ingsun Imam Nawawi ma a'zama naf'a hadzal hadithi wa akthar fawaidahu. Gede banget naf'a hadzal hadis hadzal hadisi kemanfaatane ikilah hadis wa akthar lan akeh banget ya fawaidahu paedah-paedahe hadis wabillahi taufik. Naam iki ibah. Kamu harus menjaga kehormatan, aja kok malah mbok
terus-terus no, umpamane ono wong kok ngelek-ngelek jenenge kancanem sing podo-podo santrine, ojo malah mbok terus-terus no, eh? Yo ancen iku ning pondok bareng yo ngono kok, senengane iku ngono, ojo. Ojo ya, tutup-tutupi. Babu bayani muhimmatin. Utawi iki kubab penjelasane muhimmatin pira-pira sing penting tata alaku sing berkaitan bihadil ghibah lawan pelanggaran ghibah. Qad zakarna teman-teman wis nutur sapa kita fil babi sabik ing dalem bab sing wis kliwat anal ghibata setune ghibah iku zikruka nuturmu al insana ing menungso bima yakrohu kelawan barang yakrohu sing ora disenengi. Sawaun padha uga zakarta nutur sliramu ing wong bilafzika kelawan lafadmu au fi kitabika utawa ing dalem tulisanmu. Hati-hati. Apa neh usum coblosan iku bahaya ya, bahaya. Mergo apa? Mergo engko biasane kepancing. Jane iki kitab iku nek kok kitab wulangane Kanjeng Nabi iku nek iso dilakoni kabeh tenanan ngono ya. Masyaallah, donya iku menawa kepenak ya. Kepenak banget ora ana musuh-musuhan, ora ana iren-irenan. Lah iki kaya ghibah ngene iki sing marai perkara iku lak ghibah biasane. Calon padha calon iku kadang-kadang jagongan kok. Jagongan ya guyon ya rembukan, sing repot iku lak wong isore. Wis ora urusan. Ora melok apa? Ora melok bathi ya ora melok bathi, rugi ora apa akeh rugine. Tapi kadang-kadang terus musuhan satu sama lain goro-goro panas-panasan. Oh, ngono iku. Hati-hati. Wah, dekne iku lho, gak gelem nyoblos padahal dekne iku lak anu lah. Iya, pancen lah iya ngono kok gak gelem nganu. Wis durhaka tenan. Oh, ngono iku. Iku biasane sering-seringe ngono ya, hati-hati. Makanya nek pas waya coblosan hati-hati, lambe di hati-hati tenan. Au romazta utawa mengata-ngatai sliramu, au asyarta utawa aweh isyarah sliramu ilaihi maring wong biainika kelawan mripatmu, au yadaka utawa bi au yadika utawa tanganmu, au roksika utawa sirahmu. Wadobitu utawi pelanggerane pelanggerane ghibah iku kuluma saben-saben barang ufhimat la kuluma saben-saben barang afham ta sing gawe paham sliramu bi kelawan ma ghairaka ing liyane sliramu nuksana muslimin yaiku kekurangane wong Islam bahwa mongko utahe mengkono iku mau ghibatun muharramatun ghibah kang den haramake. Wa min dzalika lan setengah saking mengkono iku mau al muhakatu nirana bi ayam syak lawan yen to mlaku mutaarrijan hale dingklang au mutaqtian utawa diglok au ala ghairi dzalika utawa ing atase liyane mengkono iku mau minal hayati saking pira-pira tumindak muridan krana ngersakake hikayata hayati man nirana kelakuane wong ya tanak kasuhu kang duweni kekurangan hu ing wong bidzalika kelawan mengkono-mengkono iku mau. Dadi ana wong mbok tirakno kadang-kadang saiki akeh kok ya nyeritakno terus nira-nirakno aku dhewean gak roh jebule ya ana pancen. Lah nek niku dagelan-dagelan niku gawene nirakno ya haram berarti. Umpamane nirakno sapa? Nirakno sapa? Ngene iku berarti haram. Saiki katek usum. Saiki katek usum. Nek entuke nirakno mau krana karep ngenyek fakullu dzalika mongko utahi saben-saben mengkono iku mau haramun haram bila khilafin kelawan tanpa pasulayan tegese haram mutlak ya tidak ada yang mengatakan bahwa itu tidak haram. Wa min dzalika setengah saking mengkono iku mau idza dzakara nalikane nutur sapa musannifun pengarang musannifu kitabi
pengarang kitab sahson ing wong-wongan biaini kelawan kahanane wong fi kitabi ing dalam kitabe musonep ko ilan ing pengendikan kala fulan ngendikan sopo fulan kada kaya mengkene muridan ngersaake tangki suhu muridan ngersaake sopo musonef tangki sohu ing kekurangane uang wasana ata alehi wasana atalan lan memberi label alehi ngatase fulan. Jadi gak oleh kue kok jadi penulis terus kue muni muni si anu kue ku ngene mau gak oleh fawa mengkotai mengkone ku mau haramun haram. Fa in arada mongko lamun ngersakake sapa musone bayana ghalati ing jelasake kesalahane fulan la alla yuqallid li alla supaya ora yuqallid ngetotake sapa wong au bayana dhafi utawa njlentrehake kelemahane pendapat fil ilmi ing dalam ilmu li alla yutarra supaya ora ke blondrok bi sebab fulan wayuk balu lanten tompo apa kaulu pengendikane musonep fahadha mongkau tawi iki ikulaisa ghibatun orane ghibah. Jadi nek kue untuk menulis supaya pendapat sing keliru mau iku ora diikuti orang itu bukan ghibah ya. Umpamane piye umpamane? Umpamane ngene, ana wong berpendapat apa iko ndek biyen iko? Pendapat ing dalam soal fikih misale. Misale ndek biyen ana wong sing berpendapat apa sing anyar apa? Ashurun maklumat. Ashurun maklumat. Ana kiai jenenge Kiai Masdar. Iku duwe pendapat kajiku api e kajiku ora tanggal songo sepuluh sewelas rolas telulas Dzulhijjah tok. Tapi api e kajiku didawano mergo ning Quran pengendikane ashurun maklumat ora ayamun maklumat ora dino tapi sasi sasi sing wis kinaweruan. Lah sasi iku ing mongko ashurun maklumat iku telung sasi berarti engko dibagi wae dene duwe usul ngono. Apike dibagi engko wayah Sawal Indonesia. Selo engko utawa mulaine ora selo. Mulaine ora Sawal, selo. Engko wayah selo iku engko Indonesia kaji. Engko wayah Dzulhijjah engko sing kaji bagian Arab. Engko wayah Muharram sing kaji Amerika, Cina, sapi turute, ini duwe pendapat ngono iku supaya tidak terjadi apa nenggone panggonane iku tidak terlalu penuh. Nah, ngono umpamane terus kue ngerot, awakmu kepengin ngerot pendapate Kiai Masdar, kue terus nulis menurut Kiai Masdar yang berpendapat bahwa begini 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 begini, ini adalah pendapat yang salah. Karena beliau meninggalkan pendapat ini bahwa ini adalah begini. Lah ngono iku untuk nulis ngono iku. Iku ora ghibah ya. Ora ghibah. Fadza laisa ghibatun bal nasihatun wajibatun. Balik iki nasihat sing wajib yusabu den ganjar alaiya ing atase nasihat. Idza arada dzalika nalikane ngersakno sapa wong dzalika ing mengkono. Wa kadza lan kaya mengkono idza qala nalikane ngucap sapa al musannif musannab au ghairu tawaliyane musannab qala ngendikan sapa qaumun qaum au jama'atun utawa jama'ah kadza kaya mengkene wa hadza utawi iki ghalatun kliru au khata'un utawa salah au jahalatun utawa kegoblokan au ghaflatun utawa talumpe wa nahwa dzalika
utawa ing upamani mengkono iku mau falaisa ghibatun mongko ora klebu ghibah. Innamal ghibatu angin pestine al ghibatu ghibah iku zikrul insani nuture menungso bi ainihi kelawan kahanane kahanane wong au jamaatin utawa kahanane jamaah muayyani nasing duweni kahanan. Naam. Wa minal ghibatil muharramati lan setengah saking ghibah sing dinaramake iku kauluka pengendikanmu fa'ala kadza ba'dun nasi nglakoni kadza kaya mengkene sapa ba'dun nasi au ba'dul fuqaha utawa sebagian fuqaha au ba'dum man utawa sebagian uang yudda'i sing ngaku-ngaku al ilma ing ilmu au ba'dul muftin utawa sebagian mufti au ba'dum man utawa sebagiane uang yunsabu kang tenis batake ila sholahi maring kebagusan au yudda'i utawa diarani az-zuhda ing zuhud au ba'dum man utawa sebagian wong marro sing liwatan binak lawan kita al yauma ing dalem dina iki au ba'dum man utawa ing sebagiane wong roaina sing merusopo kita hu ing man au nahwa dzalika utawa sepadane mengkono iku mau idza kana nalikane ana apa al mukhatabu wong sing dijak omong ya fahamu mahami hu ing pengendikan bi ainihi kelawan mengkono kahanane wong sing dirembuk li husuli tafhim kanggo ngasil no kepahaman. Naam. Gantuk tetepan riba senajan tidak menyebut nama ya, senajan tidak menyebut nama tetapi sing dijak omong kok paham iku tetep riba. Wa min dzalika lan setengah saking mengkono iku mau mughibatul mutafaqihin ghibae mutafaqihin wong sing berfekih-fekih riya wal muta'abbidin lan wong sing sok ngibadah fa innahum mongko sune mutafaqihin wa muta'abbidin iku ya'riduna mentokake sapa mutafaqihin wa muta'abbidin bil ghibati kelawan ghibah ta'ridon ing kepentok ya fahamu mahamake bi kelawan pentokan kama kaya barang ya fahamu kang mahami bisarihi kelawan soreh. Nek gue menyebutkan sesuatu, mementokkan sesuatu dengan sengaja supaya orang menjadi lebih paham sehingga pemahamannya sama seperti ketika kamu sorih iku yo ya termasuk haram. Fayuqalu mongko den ngendikake li ahadin marang salah suwijine wong kaifa halu fulan piye kabare si fulan fayaqulu mongko ngucap sapa mutafaqihun ngucape Allahu yuslihuna Gusti Allah mbagusake dumateng kita. Lho ngono iku ghibah ya. Allahu yaghfiru lana Gusti Allah nyepuro marang kita. Ghibah. Piye ndekne kabare? Masya Allah, sangel-angel. Lho ngono iku ghibah tak kandhani. Allahu yuslihuhu, Allahu Gusti Allah yuslihu agawe bagus ing wong. Nas'alu nyuwun sapa kita Allah ing Gusti Allah al-afiyata ing keselamatan. Ngomong sing bangsa ngono, nahmadu muji sapa kita Allah ing Gusti Allah alladzi kang lam yabtalina kang orang ngenani na ing kita bidukhuli kelawan mlebu ala zulmati ing atase kedaliman na'udzu billahi minasyarri na'udzu nyuwun pangreksan kita billahi sebab Gusti Allah minasyarri saking kejelekan. Dadi nek kowe kok sok wah kaya iya oh iku jenenge mutafaqihin ya iki jebule zamane sapa Imam Nawawi wis ana sing jenenge mutafaqihin sok berfekih-fekih riya padahal ya ora dunung saiki ya akeh ya. Saiki akeh sing ngono iku akeh. Ngono iku kok muni, gimana kabarnya? Pah, naudzubillah min dalik. Wong ngono iku termasuk ghibah. Ya coba tiru.
Allah yu'afina, Gusti Allah nyelametake kita min kilatil haya saking siti e isin. Ya Allah. Allah yatubu alaina, Gusti Allah yatubu nampa tobat alaina ing atase kita wa malan barang asbah sing nyerupani dalika ing mengkono iku mau mimma saking barang yuwimu kang den pahami minu saking mak tanak kusuhu nganggep kurang hu ing mengkono iku mau. Fakullu dzalika mongko utawi saben-saben mengkono iku mau ghibatun muharramatun, ghibah sing den haramake. Bagaimana Ustaz tentang orang ini Ustaz? Menurut Ustaz bagaimana orang ini? Wah, naudzubillah min dzalik. Semoga kita dijauhkan dari kejelekan. Oh, ngono iku berarti sok apa? Sok fikih, sok ahli fikih. Sok ahli ibadah. Bagaimana Ustaz? Ini ada siapa namanya? Ada orang Prancis ini bikin karikatur Nabi Muhammad Ustaz. Bagaimana? Allah na'udzubillah min dalik. Semoga kita dijauhkan dari kejelekan-kejelekan dan adabnya Gusti Allah. Ngono iku kowe wis ghibah. Ya. Wis ghibah senajan kanti nyebut asmane Gusti Allah. Makanya hati-hati. Makanya hati-hati. Wa kadzalika idza qala fulanun, wa kadzalika lan kaya mengkono idza qala nalikane ngucap sapa wong fulanun si fulan yubtala dikenani bima btalaina kelawan barang ibtala kang kena apa ma ibtala kang ngenani naing kita bi kelawan ma kuluna sapa sekabehane kita au malu au ma iku utawa au ma iku apa lau tetep kedue wong kedue wong hilatun fi hadza kelae fi hadza ing dalem iki endene iku piye lah ngono ae kok gak iso dikandani mau si anu kabare piye mbah dene mbah piye ngono ae kok gak iso dene mau ngadu-ngadu yo alah wong dene ngono iku lah biasa lek awak dhewe kena ngene iki lah yo padha wae lho ngene iku jenenge wis ghibah. Kuluna utawi sekabiani kita naf'alu nglakoni sapa kita hu ing ma wa di utawi iki ku amsilatun contoh-contoh wa illa lan lamun la wa illa lan nanging ora fadhabitul ghibati mongko utawi pelanggarane ghibah iku tafhimuka maham nonis liramu al mukhotoba ing wong sing bocah omong nakso insanin kekurangane uang kama kaya barang sabah koseng muskliwat wakulua utawi saben-saben iki iku maklumun kinawerwan mim muktadul hadisi saking nyukupine hadis alladzi kang dzakarna wis nutur sapa kita hu ing ladzi fil babi ing dalem bab alladzi kang qabla hadza tetep ing dalem sadurunge iki an sahih muslimin saking sahih muslim wa ghairi lan liyane sahih muslim fi haddil ghibati ing dalem had hate ghibah hukume ghibah wallahu a'lam. Naam gitu none kemis mulane do ngantuk faslun ilam anal ghibata kama yahrumu qala wallahu a'lam bisawab.